Ngilmu iku kalakone kanthi laku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Darsono SPD Sesepuh Pawiyatan SD Negeri Suradadi Sekawan ing dinten punika Senin kali Juni kali 2019 kawula setunggal Nadia Ulul Asmi SPD Wijo kelas 6A kali Bunga Bubu Mahkota Rama SPD Wijo kelas 6B nyerahaken para siswa kelas 6 tahun pawiyatan kali 2021 kali 2020 SD Negeri Suradadi Sekawan kanthi caca 50 gangsal siswa dumateng Bapak supados dipun wisuda dalasan dipun lepas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur panampi siswa ingkang badhe kawisuda sumangga dumateng Bapak Darsono SPD. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Ibu Nadia Ulul Asmi SPD Wijo kelas 6A dalasan Ibu Bunga Bubu Mahkota Rama SPD Wijo kelas 6B ing dinten menika Senin kalih Juni kali 2019 kula tampi pasrahipun para siswa kelas 6 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun keparenga Bapak Darsono SPD nampi pengalungan sekar mati saking Wijo kelas 6. Ibu Ayu Nadia Ulul Asmi SPD dalasan Ibu Ayu Bunga Rumah Kota Rama SPD. Kawuryana mlelo saking Mandrowo dampya lampairo ingkang nedya winisuta lampah punika kang kawastan kang subuh manggala cucuk lampai ugi menang kasifat jundakane lampah ingkang kawaragan nggih anak Ayu Narisa Indira Adita Madrasah anak Ayu Jasila Husna ingkang ngasta sekar melati kasebar hambar bentuaru nambah wangining wonten sasana pawian punika kanthi memuji mugi rayu rajo kalis ing rubito semandunging murid punika bergodo ing pawiyatan kelas 6 tahun pawiyatan kali Mustawanipun kali Lampung SD Negeri Suradadi Sekawan kanthi tata 50 gangsal ingkang badhe kawisuda amur seluruh benyana maksana anteng jatnika wadana nirna anggung nengaken ing suka-suka sedya sami landhep mantep warung giling ing sedya siapa ngemban jejibal luhur ana tepitan maning pabrayan. Sedherek nyuwarsa ngembangkaken budaya Jawi pamrih datang kalindes dening rodaning jaman